Jangan dilali Endawan pocok bakal rugi Pakai pengaruh sanggup-sanggupi diaturke sholawat badar nduk. Ya. Bebasan kaya asam di gunung, garam di laut paribasane. Apa kaya ngopo nek wis ginaris jodoh mesti bakal ketemu. Kaya penjenengan Mas Bribtu Ahmad, Mbak Elvira. Menika Mbak Elvira menika saking Jombang, Nduk. Oh ngono. Kediri Jombang nyatane bisa ketemu dadi jodoh. Menika tasik sederekipun Pak Lurah Medjaya Losari, Pak Kaji Supaat. Oh ngono. Wingi telepon aku. Ya. Anu Pak Kaji sing sok wayangan kae. Oh alhamdulillah. Mula matur sembah nuwun Mas Soliudin, muga-muga binerkahan dening Gusti Allah niat panjenenganipun ndawaken ingkang putra kapon nyata di pengestoni para sedulur kabeh sing padha pareng rawuh ingkang putra dadi keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tapi gliak-gliak watone kecandak.